Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza anasta lan ari kalane lali sapa sira. Wajar lali jenenge manungsa al insanu mahalul khata wan nisyan. Wa idza anasta lan ari kalane lali sapa sira min nafsika saking awak dhewe sira. Ayyuhal muridu he para murid. Takasulan tapi krana males anitaati saking pira-pira ketaatan. Kok misale kula panjenengan sedaya niku lali karo awake dhewe. Napa ana wong lali karo awake dhewe nggih. Dhewe iki ayo wong Islam, dhewe iki santri. Aku gak tau mondok. Bismillah diniati santri. Lah ngoten to nggih. Diniati tapi kadang kita lali awak dhewe iki santri. Lho kok misalnya kita lupa bahwa diri kita ini santri. Gara-garane males. Takasulan anit taat krana males anit taati saking pira-pira ketaatan. Wa tasakulan lan krana milang-milang abot anil khairati saking nglakoni pira-pira kebajikan. Kan awak dhewe banget. Wiridan bocah sik salat tepat waktu sik berarti kan lali karo awake dhewe krana males utawa krana ngrasa abot nglampahi kebejikan abot nglampahi kebejikan fakutha nek dalam kondisi kita dihadapkan kondisi seperti itu males nglakoni kebejikan males ibadah karo abot nglakoni kebejikan maka fakudha mongko nuntuna sapa sira ha ing nafsika ilaiha marang al khairat bizimamir rajai kelawan kendaline pengarep-arep. Kelawan kendaline pengarep-arep. Kok kula panjenengan sedaya niku dicoba dihadapkan pada kondisi siji males. Males nglampahi kesaenan, males nglampahi ibadah utawa abot. Awang-awangan gemang megah nglampahi kesaenan, nglampahi ibadah. Itu manusiawi memang. Manusia. Tapi jo ojo pasrah. Alah manusiawi ya wis. Ampun. Tapi nopo? Pecut fakuduha. Mecuto sira, nuturono sira, nuntuna sira. Dituntun dengan apa? Bizima mirroja. Dengan tali kekang, tali kendali harap. Isine zimamu rojak niku napa? Wa huwa utawi zimamu rojak iku antadekura iku yen to eling-eling sapa sira. Laha marang al khairat ma ing barang wa ada kang wis janji Allah sinten Gusti Allah bihi kelawan ma al amilina ing wong pira-pira wong alam kabeh bito atihi kelawan taat marang Gusti Allah bayane napa minal fauzi bayane saking bejo al adimi kang agung wan naimi lan pira-pira kenikmatan al mukimi kang tetep war rahmati lan kawelasan war ridwani lan ridho wal khuludi lan langgeng fi fasihil jinani ing dalem jembare pira-pira surga wal izzi lan mulya warifati lan derajat kang luhur wasyarafi lan kamulyaan wal makanah lan derajat kang dhuwur indahu mungguhe Gusti Allah subhanahu maha suci sinten Allah wa inda ibadihi lan mungguhe pira-pira kawulane Gusti Allah.
Maksudnya ngeten. Ketika dihadapkan pada seperti itu, zimamul rojak harus kita kendalikan. Kita harus mecut ngekang ngendalike awak dewe dengan tali kendali harapan. Tali kendali harapan iku napa? Kepeling bilih Gusti Allah sampun paring kenikmatan sing ageng ten ngene kula panjenengan sedaya. Allah sudah memberikan kenikmatan yang besar. Kita mungkin dicoba tidak punya uang, kebutuhan terlalu banyak, tidak bisa mencukupi kebutuhan. Tapi alhamdulillah kita masih bisa bangun di pagi hari dan bernapas dengan baik. Gratis. Jajal zamane Covid riyen niku. Ambekan niku larang. Kula ngalami dhewe. Moro sepah kena Covid. Kula ngalor ngidul golek abu. Siap bayar piro wae, angel padusan. Dipadu si angel. Do kosong. Akhire napa masih kula ukurane Pak Dik paraan nawari. Iki ana. Dik nggone paraan tabung. Tak gawake yo nggih, ora takok rego. Regane lumayan. Mung kanggo ambek. Lha ngono awak dhewe saniki ambekan gratis. Arep model piye wae ambekane. Arep ambekan kok irung, kok cangkem kanggone bokong niku yo gratis. Lho iya lho ngentut lah yo ambekan, Mas. Ora ngentut yo nggih. Ora ngentut yo masuk rumah sakit kok. Toke Bu. Lho niku nikmat. Niku napa pepeling ngoten kuwi damel mengekang diri kita supaya kita tidak malas. Sakniki misale Gusti Allah perhitungan. Misale kula nutur awake dhewe kula. Gusti Allah kok perhitungan. Kira-kira uripe dhewe mesti langsung. Awakmu ki yo ambekan wis tak wae. Kono balike kanggo sedekah. Balike kanggo sedekah wajib nek ora ambekanmu tak pedhot. Wis gak usah akeh-akeh. Sedina sedekah 100.000. Lah nek sesasi lha wis dadi loyo to. Mung kanggo bayar ambekan. Padahal sedina 100.000 wis paling murah kok. Murah. Dereng mangke awakmu ku jarene Islam. Wayahe sembayang ana adzan isih gaplekan. Awakmu ki jare Islam gak tahu sapa Mas masjid sampai pangling ngono masjid. Ora masjid pangling sasar. Jadi kuzimamu roja. Ingat harapan-harapan kita banyak yang sudah diwujudkan oleh Allah. Bahkan Gusti Allah pun janji. Barang siapa yang taat kepada beliau akan diberikan fauzul azim. Kesuksesan yang besar. Mulane wasta'inu bisabri wassalah. Kok kita pengen kesuksesan besar maka mintalah tolong kepada Allah bisabri dengan sabar wassalah dan sholat. Dungane awak dhewe kok ora tau mandi misale grayangi salate dhewe pripun. Salate piyambak niki pripun. Wan naimil mukim dan kenikmatan yang menetap. Soalnya banyak kenikmatan sing mboten menetap. Contoh jenengan nyambut gawe wis direwangi kesel-kesel jebul pas wayahe bayaran ditagih utang. Kuwi nikmat. Tapi kenikmatan sing mboten tetap. Nek nyekel gek seneng jebul pi rezekine wong sing ngutangi ditagih. Disuwun. Berarti rezekine wong lewate awake dhewe. Niku kan nikmat tapi mboten menetap. Nah, kenikmatan yang menetap niku syaratnya taat kala wau.
Taat niku intine sabar karo salat. Iso salat iso sabar ya krana gadahi ilmune. Gadahi ilmune ya krana ngaji lho kabeh ya hubungane. Ono hubungane. Mula kene napa ngaji nggarai rezekine lancar. Kuwi ana hubungane soalé napa? Iso memahami sabar salat. Gusti Allah bisuwune pitulungan kelawan sabar karo salat. Mangke insyaallah diparingi nikmat sing tetep tegese saged nglumpuk. Kenikmatan sing iso nglumpuk niku enak. Enak. Warahmah welas asih Gusti Allah. Waridwan ridhone Gusti Allah. Naudzubillah ampun ngantos kita sudah melakukan kebaikan-kebaikan, nglakoni ibadah jebul mboten pikantuk ridhone Gusti Allah. Naudzubillah. Banyak orang yang setiap hari, setiap bulan, bahkan setiap tahun mungkin sobone nggone Mekah karo Madinah. Tapi naudzubillah durung tentu angsal ridhone Gusti Allah. Bandingke awak dhewe sing meh mrono wae dadak ngempet sabar nyelengi iku sing dadekke mabrur.